gantining mangsa kala sawusnya paripurna Bambang Suputer kinarya dadi jagoning dewa gantining jaman ya gantining alam nengge alaming Pandhawa lan Kurawa minangka sambeting carita ingkang mapan wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi Nalendra nanging paese yaksa Katandha mijil sungipun saculaning warak nengging jejuluk Prabu Naga Bagenda atmajanipun Naga Cundila ingkang kepareng prapta pandhiteng pertapan Sukalima utusanipun Prabu Duryudana rening Jawata badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ing Madyapada ingkang awujud pustaka Jamus Kalimasada tumbak Karawelang miwah payung tunggul naga estine nggale Sang Resi Dahyang Durna nedya anyaraya dhateng Prabu Naga Bagenda kinen gayuh pusaka ing kanyiwangan ing reda kaparingaken dhateng titah ing Madyapada mangkono alon wuwuse palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu Raja Manik senjataning alam kang pinuding jagat kula tingali ingkang sampun rawuh wonten ing Jangkar Bumi kados paduka panemban durning Sukalima pujangganing Praja Ngastina sarawuh jengandika kula ngaturaken kasugengan kaharjan miwah pangabekti kula mawan tumugi konjuk ngandhaping pepodo Astaga menupri gantel kang buntut wisa gondhok blekuduk monyor-monyor silikur dinaga managa pululaha welah-welah ya ngger antuk pamujimu angger Naga Bagenda praptanipun Bapa Raharjana Skala ora nemu alangan sawiji apa pengestuku tampan ana ya ngger
sanget anggen kula mundhik pareng pangestu paduka Penemban Durna miwah paduka Raden Patih Harusingkuni ngaturaken kasugengan karajaan rawipun antuk pamujimu tekaku slamet ora nemu alangan sawiji apa nggir angger naga Bagindo wonten wigatos menapa kepareng rawuh nyalirani piyambak wonten ing jangkar bumi mokal menawi boten wonten wigatos ingkang siningit dicuni Kakang Durna diaturke sing sagon niku sampeyan nggih sing ngendika panjenengan kula mangki minangka nekseni kemawon oh nggih kula sing matening nek kirang jangkep mangke sampean sing jangkepi beres ngene ya Nger wale-wale apa praptanipun bapa sepisan kejaba kepengin tetinju tata titi tentreming jangkar bumi sak kukuban dungkap duwi kang wigati temene dewa bakal nurunke wahyu wujude pusaka yiku ingkang ing aran pustaka Jamus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga ratu ing endi wae ingkang bisa nduweni pusaka telu paringaning Bathara iku kawibawane jagat tanpa timbang temah bisa ngayomi lan ngayemi para kawulane negarane bakal kuncara gemari pahla jinawi sing dadi among tani iso dadi sing bakul iso jedul sing among dagang iso tumpang syaraté duweni pusaka telu cacahe kuwi mau lajeng rawipun Bapa Penemban Durna wonten jangkar bumi pangiraku ngger ora mung sapa-sapa kejaba jeneng sira kowe minangka dadi wakiling wong sak negara utusane anak Prabu Duryudana yen sira bisa mbudidaya gayuh kanugrahan iki mengko bakal nampa kanugrahan ingkang sakmurwat yen ngeten kula dipun dawuhi supados minggah wonten kayangan saperlu nyuwun tumuruning wahyu menika ora usah dadak mungganing kayangan Ger nanging kanthi cara yen kowe gelem mateni anak turune para Pandhawa lancur Pandhawa kuwi padha karo kowe wis nyelametke negara Ngastina anak turune Pandhawa mati sapa meneh sing bakal nampa wahyu iki kejaba amung Kurawa utamane anak Prabu Duryudana Papang sinengkang malik sandang walikat Wang Malang wentis nyogang sir menawi ngaten kula sagah kula dipun dawuhi supados mejahi anak turunipun para Pandhawa mengkono ki arep mengkono ngiras pantes sambung memitren kelawan negara Ngastina ya jangkar bumi ya Ngastina apa butuhmu mengko bakal dicukupi kowe rak durung nambut silane ngakrama yen ke butuh krama yen ke butuh rabi butuh bojo karo sapa mengko aja wasumelang bondo Ngastina sing bakal disokke kanggo ngragati nggon warep mangun bebrayan agung ya mangun bale wisma ora perlu kelangan duit ora perlu kelangan ragate saka negara Ngastina kowe sing jauh kowe sing rabi kowe sing bojo yen ana bot repote butuhe ngurip mung kare matur karo anak Prabu Duryudana mula njur dadi kekadangan manunggal tetunggalan ning syarate kowe kudu bisa mateni anak turune para Pandhawa nggih yen ngaten kula sagahi selak mboten sranta rasing manah kula nyuwun pamit cedhak urusipun para Pandhawa badhe kula pejahi supados curus bagus mangkato nggih arep mangkato
setyake tinumbul gadanira prangkon tet saliranira yen kacandra Setyawati ku garwanira Ratsa manik senjataning kalam kang pinuding jagat ana satriya dedeke cebol kepalang wong mung sak jempol ning brengose sak kempol kowe sapa ngaku kowe takon marang aku iya Satrunggar Burji Satrunggar Burji duweni jeneng-jenengmu sapa aku Raden Singa Mulang Jaya balik ganti takon kowe sapa aku Prabu Naga Bagendra saka Jangkar Bumi nepis wirik negara Ngamarta goleki anak turune para Pandhawa yen ketemu arep tak pateni sebab kowe dadi pepalangku dadi mungsuhing para Kurawa yen arep mateni anak turuning para Pandhawa apa ki ora wedi karo sapa karo Raden Sencaki lho karo Sencaki iya dedeke padha karo aku nek ming padha mono aku isih wani iso nandingi aku wani dhuwure padha karo aku gedene ya padha njur saiki Sencaki ana ngendi mapane ana desa Somo ki padha catur kuwi rembugan yen ngono Sencaki saiki agek omong-omongan ngalih desa Somo Jangleng Somo ki padha Jangleng kuwi ngadeg yen ngono Sencaki saiki ngadeg adohe mung Segan Tarubuh wabot temen nyengko temen go nyambutan Segan Tarubuh ki kene tekan kono tekan kene lho lah iki rada makplong nggo melung. Lah yen ngono Sencaki kuwi ya Singa Mulang Jaya ya Sencaki dapurmu yen ngono. Dibayar piro karo anak-anak Pandhawa kowe? Kok gelem-geleme kowe dadi tim suksese anak-anak Ngamarta? Yen kowe manut kono menehi pira yen mung menehi 1 juta aku sago menehi 5 yuta ning watone kowe leren dadi tim suksese para Pandhawa digaji pira diblonjo pira dapurmu Sencaki balekno yen kowe nampa dhuwit saka anak-anake Pandhawa kowe mung kari ngarani butuh apa kowe arep njaluk dalan mengko tak weni dhuwit kanggo mbangun dalan sing dibangun dalan sing endi dalan gedhe dalan lurung dalan bocah mung kari ngarani kowe arep njaluk busana sing ditretesut ya rukmi genepeng tak cukupi ora usah dadak nganggo proposal mung kari apa tak cungi tak wenehi kowe arep bojo meneh kowe arep butuh wedokan sing lemu ginu-ginu apa sing kuru nek sing kuru tak goleki saka Solo nek lemu ginu-ginu tak goleki bocah saka Wonosobo piye bocah empuk mempur kaya tela watone kowe dadi tim suksesku lereno nggonmu mbelani anak turuning para Pandhawa bangsa telek merga ki mungsuhe negara Ngastina mungsuhe Koko Prabu Dru langap-langap cangkemmu Edian ngantem ora ngomong kowe
Modar Wow Wow mati ya Pak Bos Rasa wah modar Sancake tak cokot tugel gulune mlayu nimble saka dirgantara ora nganggo taliwara sapa kowe ngaku wae melang-melang dadane sateba ambane kaya lintang panjerina satriya pringgondani aku Gatotkaca kowe Gatotkaca gawe geger ana tepis wiringing negara Ngamarta Prabu Naga Bagendra aku arep numpes anak turuning para Pandhawa ibarate geni mumpung isih sak pelik yen tak nengke mundhak ndrawasi mundhak mbebayani mula kudu mati saka tangane Naga Bagendra lakon potol dasmu mati ora krasa kurang seru wah
Bagindo menang di Naga Bagindo menang. Iyeng Kakang Durna. Pripun, Dik? Lah mbok ngaso napa pripun? Ora usah ngaso di bablas mawon. Mangke nek ngaso ndak mboten tekan tujuane. Nggih nyambut gawe ah mosok nek teng mriki mengkon kaya niki mawon. Pun rembugane angel, gaweane nggih angel Kakang Durna. Mbok kali-kali ngangge wahyu napa wahyu Joko Tingkir napa wahyu Kedaton. Masa angger teng mriki kula niteni wis lakone mesti banjaran mawon. Walah Kakang Durna. Saya nggih, Dik. Saya wong golek dhuwit nggih pancen saya. Wong turu mawon nggih saya, Edi. Nun. Turu mawon saya lho. Napa nggih? Nek wong tilem niku nggih kepenak. Kepenak niku nek ora obah-obah. Niku. Ning nek obah-obah niku dadi saya. Ning bubar saya niku awake semringah. Mergo niku napa? Niku kena nggo vitamin. Niku jenenge vitamin herbal. Iya. Kakang Durna kula tak takon pripun? Napa sebabe sampeyan niku kok perintah Naga Bagindo? Oh lah sampeyan niku jebul ketoke pinter ning jebul kemplu. Kula perintah Naga Bagindo niki kula tabrake supaya anak turuning Pandhawa mangke tumpes tapis mati. Nggih. Lah matine anak turuning Pandhawa niku ngenes. Mergo anak turune pun do mboten enten. Nek wong ngenes adaane njuk dadi lara. Yen pun lara ora kena tambane niku dadi mati utawa mudar. Mboten nganti Bratayuda kejaba Kurawa ngukum kemenangan Bratayuda Jaya Binangun nampa kamulyan kanugrahan pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Iso kelakon penjangkane ning ora perlu kemringet. Niku lho Dik sing jeneng wong pinter. Iya pancen sugih akal sampean Kakang Durna. Ditontoni mawon. Gatotkaca Antasena Sencaki kok melu cawe-cawe kelakon modar bengi niki Dik. Bisa aku nampa palilah saka keparing Kanjeng Hyang Sang Hyang Hananta Buga saka ing kayangan Sapta Pratala. Jarene yen aku iki yogane Rama Werkudara. Jarene aku iki yogane Rama Werkudara, mongko kuwi panenggak Pandhawa satriya Njadipati. Lah wong nate sowan wae durung kok kon goleki negara Ngamarta. Mung dingendikani Kanjeng Hyang ling ngendika Ngamarta kuwi yen ana bumi sing gandane wangi. Gandane wangi uriping para kawula akeh sing padha dadi among tani nandur palawija wiji pari. Yen ana bumi gandane wangi parine lemu-lemu kuwi mertandani bumi utawa negara Ngamarta. Nayakane pamonge ya nom-nom guyub rukun. Ora mawi diperintah trengginas trampil tumandang gawe. Ya. Budal saka kayangan Sapta Pratala mung bethek arep goleki Sudarma. Rama Werkudara kula ingkang sowan panjenengan wonten pundi Kanjeng Rama?
rampung lakone. Wis pokoke kudu modiar mengene iki. Nek mengajeng dipenyaki ngeten gampang-gampang mawon ning mangke ndak kula kuwatir ndak ora ditambahi lho, Di. Wong kula man budidaya temenan serius bareng mesti ditambahi lho. Nek taun kepengker wong melas nggih ditambahi. Nggih. Niki sinten Kakang Durna? Sampeyan meneng mawon. Pun pokoke sing reka daya kula. Nggih. Mengko temengko bocah nom-noman, bocahe bagus njlonet ning kok mawa sisik. Kowe kuwi sapa? Yen panjenengan takon karo aku, jenengku Raden Antarja. Jenengmu sapa? Raden Antarja. Oh, jebul kowe wong Purworejo. Wong Antarja kok mirengi wong Purworejo niku pripun? Nun, Raden Antarja. Oh, Antalja ya, Antalja. Saka ngendi kowe, bocah bagus? Aku mburi saka Kayawan Sapta Pratala. Panjenengan sapa? Penemban Durna. Aku pujanggane Praja Ngesina. Aku Raden Patih Sengkuni. Tanpa kantha tanpa kanthi kowe ngudarasa ning papan kene kaya wong bingung tilang-tilung. Le bingung kowe goleki apa? Nek lumrahe wong sing digoleki kuwi ora kelangan Mas Picis Raja Brana, kelangan dhuwit diiklaske. Jam tangane kok rogol ya diiklaske. Ning nek adakane kelangan lintingan kuwi cok bingungi. Aja meneh kok rokok lintingan mergo wis entuk separo, agek nikmat-nikmate tekan nggon bumbu. Mula cok nganti kaya wong judhek goleki ora ketemu. Kowe arep menyang endi, Nger Antarja? Wale-wale apa aku bakal ngawu Sudarma. Goleki bapakmu. Iya, Penemban. Lah bapakmu sapa? Miturut pengendikan Kanjeng Hyang Hanantaboga, aku iku ya ganing Rama Werkudara, panenggak Pandhawa satriya Jodipati. Mula yen aku ketemu kelawan Kanjeng Rama aku bakal nyungkemi aduh Nger kowe pucuku, pucuku. Pucuku Nger. Joget kok saya alon. Jenenge jogetan wong saya ya ngeten iki. Mau ngarep niku. Waduh pegel sikil kula iki. Mau ngarep niku semringane mban tekan data niku terus saya kondisine saya menurun niku lumrah. Aduh. Panjenengan menika sinten? Kowe putuku, aku mbahmu. Lho. Panjenengan iya Nger iya. Yen ngeten Kanjeng Hyang, kula badhe nderek miterang. Kanjeng Rama Werkudara menika wonten pundi dunungipun? Lah iki ming ana kucimane ya Nger, putuku tak kandhani. Bapakmu Werkudara ki wis tumekaning pati. Lho. Sampun pejaya wis sing kandha meneng mawon. Sampeyan meneng ora usah ngomong, nggih. Ming nekseni mawon, sampeyan mangke nampa dhuwit dadi seksi. Ning ngene niku karo wong seksi niku jatahe mboten akeh. Nggih, pun monggo. Bapakmu wis mati, ingkang mejahi sinten Eyang? Sing mateni ya anake dhewe ya sedulurmu. Gatotkaca karo Antasena. Lho kok ngaten? Ing ngatasipun putra kok mejahi kaliyan Sudarmanipun piyambak. Merga rebutan warisan, rebutan kamukten. Mula yen kowe tresnani karo Sudarmamu yen kowe arep bekti karo Werkudara, golek ana kadangmu utawa sedulurmu sing ngaku Antasena karo Gatotkaca. Dipateni, Nger, pateni. Mergo kuwi sing mateni wong tuamu, Nger. Amune tuwa kowe. Gatotkaca kuwi adimu, Antasena kuwi adimu. Yen pancen karo ngetokke dharma bekti, Antarja kowe kudu bisa mateni Gatotkaca, iso mateni Antasena. Yen kowe ora iso mateni adimu sakloron, ana ngendi dununge nggonmu labot-labot karo Sudarmamu, kelakon mati dening aku. Lah piye?
woyo. Sing kandha nek Werkudara mati niku sinten? Sing kandha kula. Ora tesih urip langke tesih urip kok dikandhake nek Werkudara mati. Bodho meleh sampeyan. Wong dadi patih kok ora duwe rekadaya. Nggih niki carane carane numpesi anak turune Pandhawa nggih ngeten iki seka siji. Nggih. Gatotkaca kalah mundur, Sencaki mundur. Antasena mundur dilalah kok ya ketemu kalih Antarja jeng Awawu Sudarma tabrake sisan gawe di. Lah yen nganti Antarja kok perang kalih Gatotkaca niku sing dijaluk mendho kerah dhewe-dhewe. Upama mati siji syukur, mati bareng niku sing dijaluk. Nek mati bareng ngiras pantes ngurangi kekuwataning para Pandhawa. Mun jam siji engko gek ndang gara-gara. Ditontoni. Calone Antasena Sencaki Gatotkaca mati saka tangane Antarja.